kalian masak enak ini ki. Acara apa? Mau bikinin putuku. Kan. Anaknya kayak bergizi. Putuku biar gendut kayak bayi. Astagfirullahaladzim. Aku pengen ngelekno putuku Kinara. Masya Allah, guys, tak ada nih ya. Aku maksudnya gak pengen iri-iri danan ya, bikin Kinara ya. Kalian roh apa? Anaknya juga dipasakno setahun pisan. Kucing. Wah, dino iki dimasakno ngene iki guys, Kinara mama. Apa iki? Ini bandeng Kuah kuning. ya. Jadi mama hilang ke menanamkan jiwa sehat, tapi sedih masaknya pertama langsung putune. Anaknya berdua amat yang mangan apa? Sego Karena kucing. aku gede. Iya kan? Mentang-mentang aku segede guys, kalian roh nek masakno aku kayak apa? Kok kucing? Kalian roh kucing nek dimasak apa dikei panganan iki diura-uren kayak ya. Lah kuwi aku dikei panganan ngono kuwi Masam. Mureng-mureng deh. Bayangno. Bayi iki ngene iki bubur to. Bayi sing ngene iki spesialis bayi. Bubur. Ngot bubur. Dino iki mama masak ngene iki guys. Nasi merah. Iki terus juga mama hari ini masak Terapkan ini. sehat. Beras merah. Oh, ini wangi banget sumpah. Tuh, seperti ini hari ini mulai. Mah, tapi adik ojo mbok kei. Ora tumbuh ndekne. Dadi aku beli iki lho, guys. Beli apa jenenge? Tropicana Slim sing beras merah. Nih. Mulai saiki ape tuku iki ae. Menune repa iki. Iwak asin. Mah ora kudu mangan. Imang titilan sapa? Ora titilan mah tak cuwelno. Ki masire mangan. Wis tak pangan aku. Iki gemblong. Gendar. Gemblong kuwi jadah digoreng jenenge. Iki dikek ibu dindingnya. Heeh. Ma, aku nek pindang aku gelem. Bandeng, saya mau bandeng. Iki menunya itu mulai sekarang tidak no minyak-minyakan. Jadi semua aku tak cemplung-cemplung no. Karena mama pincang. Karena mama sudah pincang. Jadi makannya gue ya apa jenenge saiki menune dikurangi minyak. Garamnya pe diganti yonan. Garamnya wis tuku. Ganti. Garamnya wis tuku garam Himalaya. Pokoknya yo mesti gak langsung apa ya diet yo gak guys, cuma tapi mengganti kebiasaan. Mengganti Kita sudah kebiasaan. kelebihan. Yes guys, ayo aku tak sarapan. Good morning guys, sekarang jam 11. Yo 11 lebih 10 menit aku baru sarapan. Sarapanku pakai ini. Tuh, ini tadi ayamnya tadi sama ini nasi merahnya. Sarapan ya guys, karena kalau enggak sarapan itu ya enggak bisa. Karena itu baru sarapan ya kan, meskipun tangimu awan dia kudu sarapan. Oh iya, aku mau ngasih kabar juga kalau Mas Salwa hari ini tuh dia tuh masih beraktivitas, maksudnya tidak ada gejala atau apapun yang kayak bengkak ataupun seperti apa, tidak ada. Dan tapi tetap antibiotiknya tetap jalan juga, harus dihabiskan karena antibiotik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Sedikit hambar ya guys, kayak piye ya guys, cara mana kayak kene sing kulino mangan segone manis terus mari ngono digoreng, iki kok digodhog ambek sego abang rasane kok Terus masakannya juga godok-godokan. kayak Aneh kan kalian makan? Ya. kayak iya. Ayo kirim HP. Mana? Iki piye wi? Nek respon kan. Maca nih gini. Kayak gak enak-enak wong lagi jomblo ibu. Sama piye? Cabe piye deh wis kuat. Gak ya mbok boboy lho. Semua iki dadi gak iso turu aku kowe kok pandemiki. Ya kan maksudnya kan tetap apa jenenge antisipasi ya guys. Lowongan saiki bocah bar dicokot apa jenenge
Tikus lho. Yo sing aku sing tak guling lho, salwate kok yo ngerutuk tengahne kok. Tek yo ah. Iya, apa mbok godhog nae. Anu, Mak. Iki apa ngelongot-ngelongot. Berarti yo rapat kaya kok daging. Ya wis kaya ben empuk lah. Kene kok kan benek presto. Kan benek no presto. Oke guys, kita sudah sama Bunda. Tadi malam kan maksudnya nggak ada reaksinya Bunda, maksudnya Bunda gak ngetok kan, karena emang bener-bener kuwi kan Bunda wis dasran. Wis ucul-uculan ngono lah guys. Nah, piye guys? Responem dah. Responku yo syok Mas, kan begitu dicokot ketahe kok ngono ya. Sumpah. Lah aku ape metu jare kon nyegati kuwi gak oleh ning ndi aku bayangno aku ki terkekang ning kono. Oh. Terus akhirnya kan pokoknya takon gue puskesmas. Takon Mas Teki. Tapi dari pihak puskesmas katanya kan memang kalau ndak apa ki jenis sing kena kencing apa ngono ki yo. Ngono ki jare masih apalagi kalau apa dicokot ki langsung dikei air mengalir, langsung dicuci apa ki insya Allah ki aman ngono lho. Kan bengi repawis ngene aku bengi Bunda aja turu tanak-tanak lho yo. Salah didemeki terus aku mah dadi gak iso turu gara-gara kowe. Sini tak demek ngene kok keringete gobias lho, Pak. Anu Mas teh tak takoki bah gak popok gak iku gak piye-piye ngono Mas teh kan memang nek kecokot ngono ki terus mari ngono kan luka ya. Luka terus di alkohol kan tetep kaku rasane. Ya Mak ya Mas teh luka apa Mas teh kena peso apa kena apa dikit alkohol ki tetep kaku ngono lho terus mari ngono sing pas berdihan saplas bali ngobat ki yo wis Mas kayak kakune berkurang yo nek jenenge luka mang tetep cenut-cenut sing wajar ki yo tetep ada gak langsung plas ilang kan gak tapi kita takoki gak piye-piye mang iso langsung tak kontangi tak dulang tak tukokno sarapan Mbak Korea ya tak obat lah iya kan Mas iso wis ngombe ngono nek awan mulai sekolah kan ngombe neh antibiotik. Iya tahu, Mas kan 3 kali toh, berarti kan pagi, siang, malam. Lah iki kan urung mulai sekolah, tapi isuk Mas tak ombekno. Ngono. Kudune kan kalau Pak Silo ya Mak ya, nek mateni kan maksudnya wis sampe Iya ngono Mak. Ndak karo dicekel Mak. Dene anggite ambek dicekel Mak, Mas Sambian paling ya. Enggak, pikirnya ndek iki nek dicekel ki iso langsung mek langsung dibantai apa dipekno ngono ki lho Mak. Lah dicekel aku wis ngene wae. Kuwi nek kresek ki yo tembus aku yo ngono, Mak. Tikus iki dicekel buntute tetep ndek nyatek yo. Aku sampe yo. Binatang apa ae nek dicekel buntute tetep nyatek. Nyatek. Kowe lah nek dicekel buntutem yo nyatek, Pak. Padha ae. Tetep bengok sama mone. Ngono lho, maksudnya kan ngono Semute ra kaprah Mbak Susi. Jadi ceritanya iki kok ngono guys. Semut ate. Ra kaprah. Urusan Mak, sama nih Mbak Lina. Apa? Jero es lho. Dia kosek, ceritanya iki tikus kan gede tikuse. gede Mak. Gede Mak aku iki ngene yo kan. Dek iki kon dhuwur Mak yo kon dhuwur. Kon dhuwur terus mari ngono ngene, kon ngene budhe ngono ki lho. Terus mari ngono iso tikus. Dek ketok iso iki lho langsung kasur ki digonjong Mak. Iya Mak, iso iki wis terperangkap iki gak iso metu iki tikuse ngono. Aku sampe budane iki yo maksudnya yo aku kan udah tutup lawang wis beno boyak ngono lho. Ternyata gak dene. Juga apa keringet aku deh keringetku Mak sampe jenenge. Ya pokoknya njuk wis dek iki sepatunan. Jukono celana kok nek nyokot aku tibake kecokot mah tangane. Celononan sepatunan pruk Mak ya sepatune pakane kuwi. Tapi kan Mas tikuse Mang kan dicekel Mang Ini namanya full hot pack. Mama kuwi sisi tak kuwi cah, tak hapus TikTok-e. Ini apa Bobo? Ini untuk ngompres di. Ini gimana kopi siapa? Biasanya udah pulang. Ki ngompres dingin, kaki mama ngompres kaki. Ngompres nek panas. Rasanya panas ke badan Mama? Satu. Iki dileboni es batu. Nek ngomong panas dileboni banyu panas ini ya. Ini belum. Dene es batu nek lebokno piye sih misalnya. Caranya es batunya mesti dicairkan. Terus Banyu es. Tapi kan kurang adem ta. Lah kan carane. dilebokno ning kulkas. Iki kene pisang. Wis gak bisa kuwi.
10.000 dapat 2. Bisa rusak bisa. Boleh sih. Gak nganu gak. Tidak worth it. Lah kalau masih sebelah lek 5.000-an dek. Gue mean ki jebol ngomong ini. Pas penane Apa nek iki sing ngebreki gajah duduk. Gak ngono neh, tunggu ini an banda. Iki pada sawan juga itu mbok gopo. Aku stres lah sama mamahku iki. untuk merampingkan wajah yang tembem. Jajal nggo jajali sik, praktekna sik ning mamah piye jajali ning nganggo. Nganggo piye jan? Sik, ta. Irunge sing endi? Enggak ngono. Ah, lambeku ndi? Sama kan piye nek nganggo? Enggak. Di bawah. Tutu. Ini irunge. Irunge kene. Iki ki tinggo janggut. Oh, aku Lah aku nek ngono narik apa ya jare mbok tarik. Oh ya iki ki Hah? janggute ngene. bisa. Yo ngeyel iki ngene lho, guys. Yo iki kan Kandeli kuwi ora janggut. iki janggut ya, Pak. Delok ning HP ku, lagi nggo congore. Cang ngene lah. Ora. Iya ngono karena kan itu dia menarik tembolok mama. Ngene enggak. Iki ndek iki narik Narik pipi bawah ini loh. Ben mama duwe nek nyandak-ndak sih kok gak kanggo model iki. Iki balik wik. Model iki nek nyandak-ndak sih kok gak kanggo. Nah ngono. Jadi dia narik bagian tembolok ini. Nyate sih. Lah iki kan mesti nggo iki lho ngene. Itu kok piro mama? 16.000. Salah ki duwe Mbak ngene iki ning mburi. Kowe ngono dadi mangan iki, mangan gak enak iki ngene. Aku ngono kuwi. Itu sama apa? Mangan iso mangan nek gak iso. Mesti mangan Kayak cakep. Lisa. Kak Lisa. Lisa nih Ridwan Kamil. Oh, masa aku Lisa sing diguyang-guyang panas sih. Tak guyang be. Heh? Lah kok Lisa ngene Lisa apa kamu? Tak guyang be. Mah, Aneh-aneh itu kuning. Apa? Iki berfungsi untuk tulang-tulangku. Dan ini vitamin bombe, iki bunda. Gak i? Hmm. Ini diri. Ini vitamin tulang dan bombe. Stop menang ae. Engko tak coba sih. Uji coba. Tapi bunda piye ndak? Apa? Penak wi. Yang dirasakan bunda setelah bunda mengurangi nasi? Penak anteng. duh, aku masak sego tapi masak sego ampas. Iya, maksudnya mengurangi nasi sing normal. Ya kan lagi sedino Pak. Ya apa ya langsung kerasa ya. Tapi maksudnya bunda maksudnya piye? Yo Yo penak. penak, maksudnya kan gak yang biasa ngeluh wae iki rada ya. Mungkin kan karena iku kadar gula Tinggi. Maksudnya yang Sama sih. biasanya bunda makan kadar gulanya kan tinggi. Terus mari ngono kan dek iki kan aku sedino ki pokoke iki lawahku tak godhog kabeh mulai ndok. Tidak mengandung minyak. Mas Tidak mengandung goreng-gorengan. jajal mas iki Tepung. jajal ngono lho. Iki masa ning awak ki rasane piye? Bunda juga pernah diet dulu itu sampai turun 25 kilo ki pernah. Ngono lho, tapi kan ndek biyen ki tetep ada minyak to. Kuwi kan tapi no gula, tepung karo nasi. No Iya, iya, karbo. maksudnya karbohidratnya kabeh gak ngono. Dadi niki mek mangan sayur terus anu apa jenenge proteine nabati lho ya, gak hebat. Proteine hewani gak nabati. Maksudnya tahu tempe ki malah gak oleh. Sing dia jalan biyen iki tahu tempe itu no. Gak boleh malahan. Terus mari ngono sayuran kuwi ya kaya maksudnya jangan kates ngono ki ya. Nongko iki gak oleh. Terus mari ngono buah barang ki tertentu buah yang dianjurkan ini alpukat. Alpukat ini dia itu buah berlemak tapi lemaknya itu lemak baik. Tapi harus alpukat tok lho ya, gak usah ditambahi gula apa susu. Ngono. Alpukat tok dipangan alpukat tok iku lemaknya lemak baik, tapi kalau sudah kecampur karo gula karo susu ya jadi lemak jahat. Ngono. Jahatnya pirang kilo? Jahat pirang kilo piye? Pirang kilometer. Jadi bunda biyen berhasil gara-garane ngono kuwi. Lah terus tek mari ngono bengkakne kenapa? Karena kayak piye yo ada titik jenuh, titik bosen maksudnya kok mangan kok ngene ayo, mangan kok ngene ayo. Dadi ki terus mari ngono yo makan nasi lagi, terus maksudnya kayak
bar kok kono terus pindah rene kan koyo jajanan-jajanan sing ning kono gak enek kan terus koyo Kalap. kalap lah maksudnya koyo niki Tapi enek. kok dokter Dewi Huges itu iso anu ya. Dia karena konsisten dari konsistennya ya. hidupnya ngono lho. Mungkin aku ki karena bisikan-bisikan setan yang terkutuk Kau mang berarti ya. bukan Dewi Huges kau. Aku kan Dewi Persik. Dudu Dewi Sumbi. Dewi Sumbi. Dudu Dewi Persik. Ya percaya kuwi ya diet. Oh. Kuwi ya diet apa jenenge? Apa nek iki? Mlebu FYP ku lali. Iya, semua artis ki diet kabeh Mas. Adek coba terusan yo, marah yo adek dokter gizine. Tetep ada dokter gizi. Setiap hari gak mikir catering yo kan, selalu dateng. Langsung ngene. Ki bisa mbok pangan ki nyang wis ngono tok gak Wes. kowe mikir masak, Nah. kowe mikir menu diet mungkin apa ki gak wis enek sing nyepaki. Mm-mm. Dan nek aku kan ngono ya oke. Aku yo oke. Nah, oke wis ke mangan iki. Esuk iki Iya, pawan tak gawe, no? iki. Mah. Tenan pokoknya. Hari ini menumu ndok. Ma. Besok bandeng. Tapi mama nek ngono ki masak aku loro yo. Anak mbok sing kae mbok pakani ngono Kuwi malah percuma. entek awake. Ki mantek awake. Hilang. Ora nek ya tak masak sego biasa. Lah, iya kan. Iya. Soalnya Ora dia ono dietem ke cara uyahe pomo biasa mama sak sendok ah. Kowe sak pucuk sendok. lo kan sesuk kan wis Jadi ganti. niki diet rendah garam juga ki bisa. Terus gulane pomo sak setengah ya sak pucuk ngono wis. Nek perlu gak usah gula. Kalau ngene, jangan bening cemplungno plung godhog wis entas. Nek rumah sakit kayak kita yo ngono deh. Iya gak sih, Nek? Nek brambang bawang entas. Nah, iya. Pancen kan gak asin ya Pak. Gak manis. Kan tempe digodhog toh. Nah, iya. Tahu ya digodhog. Apa kan digodhog toh? Rebusan-rebusan gitu. Kukus iku ketahe. Antara dua aku sih. Antara dua kuwi pokoknya kukus Iya. karo rebus terus mari ngono kan terusane jangan ki yo bening. Sop yo sop ngono deh. Enek kepir-kepiran bambang goreng yo Iya, gak. enek. Ngomongi. No minyak-minyak klep. Hmm. Dene paling ngekei sing rada enak kuwi jajan biasane. Kayak dikei brownies, dikei kue. Kue apa jenenge kuwi? Pantry. Iya pokoknya apa dessert sing ngono kuwi dhek rada enak. Tapi nek sing masalah menu utama makan ki mang sego, terus mari ngono jangane lauke kuwi sumpah kuwi 1000 hambar. Segone barang ketok man ya segone ki rada terus sego sing rendah gula juga deh ndak ketoke. Karena dulu kasusnya lah, Pak. Nek mau kasus DM Tapi dia nek rendah gula. tapi nek nasi enggak sih. Cuma karena aku mau Pokoknya nasi kan rata-rata ya nasi enak, Biasa. enak. pokoknya aku anggere bar ke rumah sakit mesti medon. Gara-gara mangan kuwi. Di rumah sakit Enggak, jiwa. mesti ngene lho. Njaluk menu kok rumah sakit atau gak usah rumah sakit gak. Jadi kita itu langganan menu dari rumah sakit. Aku duwe dhisik ngene Pak E kan nanti. Dadi iki Mas iki Duwe. iki kudu nol. Nek apa ngomongnya ahli kudu gizi. nol. Alah ora usah wis pokoknya nang rumah bendina masak apa beras abang kuwi terus mari ngono apa jenenge mbok godhogno entah kuwi endok entah kuwi tempe entah kuwi tahu ngono. Maksudnya belajar Belajar doyan tak entekno ya. Ya, Terpaksa. Tempe diasem-asem kok ndek ngene mikir aku. Pokoknya sing digodhog-godhog kae gak usah saiki gak usah Terus nek sing aku digoreng-goreng. nyam-nyam, wis. Oke, malah gampang aku. Jadi Tidak perlu nek- goreng-goreng. Iya, tapi nek mamang gue adik ya tetep mbok gorengno. Kae pertumbuhan Mbak sih yo. Bedakno. Cara mana mama ngene kan yo. Mbok marinasi tempe yo. Kuwi sing tempe sing sitoke mbok apa gak usah mbok marinasi, mbok dang ae. Mbok marinasi olah tapi pergi baru mbok marinasi kuwi terus mbok dang. Gelem aku. Mudang. Jadi tetap sejalan, sealur, Ya, setujuan. ini dimarinasi terus dikukus no ya apa itu ya Dan. Oleh nukokno vitamin gue tumbuh kembangnya kayak ngono ya. Aku ya ape dipatahkan Mas Sam. Ya jali. Padahal aku ya wis sampe perembik-perembik dhuwur lho ya. Sampai motot, Gak kalau iso. mau godong sampai motot ya. Nah, iya Sampai Mas, seminggu. kan kuwi kan perlu lemak, perlu Mateng. Aku mendengarkan suara paket yang akan menggok makanya aku belayu. Laki-laki aku kok ngene. enek kita apa enek paket. Nah ndek anu ndek ngono bentuke. Memang paketnya gue di Nur bisa. Ya kan aku wedi nek ora-ora paketnya menggok. Ya wis. Tak delok sesuk kabeh tekane. Siapkan uangmu. Ya wis guys, sekian dulu kontennya. Terima kasih sing wis nonton.
Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Dan ditunggu Naskota gak kalah seru berikutnya. Doa terbaik untuk kalian semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.